aparating negara kecekel lawan aparating praja. Aja pisan-pisan kowe nyangking jenenge Patih Sengkuni. Nek nganti kowe nyangking jenenge Patih Sengkuni ora mung kowe, sak anak bojomu tak entekne. Ngaten. Ya, pancen kaya mangkono. Sago kowe. Nggih, sagah. Terus kowe njaluk bayaran pira? Punta mriku ora ndene ngono. Kowe kuwi gawean kudu tok tandangi, bayaran kudu nampa. Kowe njaluk bayaran pira? Pun kula manut kaliyan panjenengan, mboten wani ngarani, pun langganan. Nek ora ngarani, nek kurang ngono ora apa-apa, nek kakean iki lho. Nek kurang 5.000 lek mbledek tekan ngomah. Ngaranono pira? Mboten. Kula ikhlas sak paring panjenengan. Ya, nek pancen ikhlas nyo. Iki ana duit 3 yuta. Ya. Ya. Cukup ora? Nggih, cekap. Matur sembah nuwun, enteng gawean kula. Mengko nek kasil ora ketang 250 mu tak tambahi ya. Nggih. 3 yuta niki. Ya, tampanono. Dina iki budhalo tepat jam 12 bengi bali si golo-golo kudu kobong sesuk-esuk aku krungu kabar sing mapan ana jroning bali si golo-golo wis kobong dadi awu. Sepisan meneh kowe iso ngreksa jenengku ya. Aku wong pangkat ning negara Ngastina. Kabeh do hormat. Angger aku teko mesti ingkang minulyang jagat Patih Hari Sengkuni. Nek nganti aku ana sak mburine pembunuhan iki mbebayani. Nggih, senika asma panjenengan Tamble nyawa kula. Bagus. Udah lho. Udah, nggih. Pun kula tukokne 3 yuta niku sebagian kula tukokne pertama kangge ngopong bali psikolog ya. Nah, iki lho asline. Iki asline sing diarani wong iki nek bejo mung modal cangkem wae entuk 47 yuta cash. Wis tak instruksikne ning Kurawa ora entuk do melu aku. Mergo iki misi rahasia. Asline aku golek kesempatan. Nah aku ditutke cacah Kurawa, mending aku menggak-menggok engko diomongne mboke cacah. Mumpung duit 47 yuta neng sak turah-turah. Aku krungu informasi neng Muneng kok enek cah rada enom. Dokara umur kok selawenan lumayan lah kena yo kletik-kletik. Jan. Gaweane enteng, ora gelut dibayar 3 yuta. Informasine kok rada metu blesteran-blesteran Cinane ngono iya apa meh. Cindo Cina Indonesia. Piro nduk? 250, Mbah. Loh larang men. Ora sesuai informasi jare jek 6 jebule wis 40 ngono ora. Kersane mboten 250 ngenyang ya. Pinten? 150 ngono piye? Tambah selangkung. Oh ya wis ngene. Bale si golo-golo kudu kobong. Saka tangane Puruncana ora ana sing ngerti laku bengi. Tambah 100 tanduk ya, Nduk. Nggih, Mbah. Lah iya ngono, aja angel-angel wong ya. Dagangan ora kulaan. Sampun to, Pak? Wis, kamu tentangmu awakku rada greges-greges dadi ya wis saenenge lah sing penting. Engko kapan-kapan nek aku duwe duit men aku tak rene. Nggih. Pamit ya. Nggih, Mbah. Nganti lali aku. Ya tuwek polane kaya ngono.